Yo podo dolan neng Demak ijo ayo jo jodaanku ayo ku kusir jaran ayo ran rantai kapal ayo pal baluaret PKI ayo i iwak babi ayo bi bintang sabit Masumi ayo mi minak jinggo ayo go godok telo ayo lo londo mendem ayo dem demo silet gudiken. Nah. Supaya kita semua jadi manusia pada malam hari ini. Terus, satu lagi. Siji loro telu. Esok-esok tuku lengo nyangking botol. Konco lawas dijak dolan menyang kali. Belem iku kecuting luwi jeruk. Tumoh iku manggone ono ing rambut jempol sikil lo dalatil kena patil itu kuwi kudolanan ora apik tempolong yen digeret beset ke kulit silet iku dicupo ojo dicawuk gawang bal-balan jaringe arep pritil pentung wesi go gepuk sing dokoro si